ngeresan yang kena jajar Pak Rinto kono. Ah. Pon, iki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Wah, jenengan iki lho. Dah ngono. Ya. Masa arep pasangan arep ngangkul dak menek. Kaya wit dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iki. Kok kocek to? Iki kok terus karo guru. Nganu ha niki iki jane. Niki mbok luwih sing luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Apane? Anu kupinge. Kupinge. Nganu jempole ya. Mak gandeng Pak Tatin, mak gandeng Pak Tatin. Mas Bayu. Ngapa? Belum tahu dia. Apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja dok korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye tekan kuwi dia ngono kuwi apa kuwi kembange menur sing tak puja-puji sing padha jujur mereka yang jujur negarane makmur piye tekan kuwi dia ngono kuwi sing sayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Rumangsa bombong kaworan bungah dene panjenenganing Bapak Gunawan lan Ibu Asyati. Dening bengi iki kepareng gelar kelir wujude tasakuran. Awit wis kepareng ya kowe kagungan kersa mantu wis sing diman-iman kabeh metu. Panjenengane kagungan kersa mantu kena tak arani ngunduh mantu. Ya ta mergo iki pihak saka kakung Mas Galih kang wis anjatu krama Mbak Dila. Nggih. Muga wantu wahyu jodho saka Kang Nyipta urip. Amin. Dadi ora mung dadi bojo ya, Tru. Ora mung dadi bojo ning entuk wahyu jodho. Sabab apa? Sing jeneng bojo iki kala mangsane iso pisan. Oh, ngono. Heeh. Nek sing jeneng jodho arep dikaya ngapa, arep nemoni masalah sing dikaya ngapa, kuwi mesti bakal bisa balik pulih
lan uga ora ana kang misahake kejaba maut. Nggih. Muga-muga aku ya entuk wahyu jodoh ya, Tru. Dadi mbokne Bagio kae gendang mulih. Heeh. Merga sing jeneng Gusti sing nyipta urip iki pancen wis macang-macangake utawa njodokke. Ngono kok. Heeh. Ya disyukuri kaya panjenenganing Bapak Gunawan kuwi. Yen kepengin leh omah-omah awet tiru karo panjenenganing Bapak Gunawan. Ya bener. Sebab apa panjenenganing Bapak Gunawan anggone bebrayan kok awet merga panjenengane nindakake 10 pepacuh. 10 pepacuh ki apa wae. 10 pepacuh tumrape wong omah-omah sing kudu disingkiri karben ora kerep padu. Antarane siji, aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Tumrap wong jejodhoan kudu kajen kinajenan kudu ngregani kebecikan sing ditindakke dening pasangane. Oh ngono, heeh. Aja tansah nyawang alane ning ketok apike wae. Oh iya. Ingkang angka 2, aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang ndakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine, ya kudu dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jeroning ati sapa sing ngira. Nggih. Kaping 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa sing sampurna. Kabeh kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Leres. Kaping 4 aja sungkan lan aja pekewuh. Tegese wong jejodhoan ngono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal. Aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk kanthi terang-terangan. Aja ngendhem rasa. Mundak salah kedaden. Heeh. Ana apa-apa kudu dirembuk bareng ya. Heeh. Aja nganti dindem kok ndak malah ora apik. Kok nek dindem tentekane mung live dhewe-dhewe. Heeh, dadi sing kaping 5 kuwi kudu sing apa anane. Nggih. Tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kudu jujur loro-lorone. Nggih. Kaping 6 aja gampang muring. Tegese samubareng kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi sing kanthi sabar. Sing kaping 7 aja lelamisan, tegese kabeh isining ati kudu dilairke kanthi tulus, aja nuwuhake masalah sing anyar. Kaping 8 kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Saya suwe kudu mundhak dewasa, aja saya mbocahi. Nggih. Kaping 9 aja nyepelekke perkara. Masalah gede utawa masalah cilik kudu entuk kawigaten. Nggih. Kaping 10 aja ana campur tangan saka wong liya kuwi sing medeni. Adane kanca ki kok wah sajake kok kaya ngeman. Jebule ya ngesir ae ya. Kok terus dadi kanca mangan kanca. Ya ora ta. Nggih, mula panjenenganing Bapak Gunawan 10 kuwi mau ditindakke. Ngono heeh. Aku ya nyuwun pirsa panjenengan kok saged awet anggenipun bebrayan dos pundi to Pak Gunawan. Bapak Gunawan ya ngendika ngono kuwi mau. Nggih, matur nuwun ya, Tru. Muga-muga iso kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Nggih. Ijab kuwi mau dina iki jam 8. Oh ngono heeh. Jam 11 resepsi temu. Nggih. Bengine pagelaran wayang. Nggih. Matur sembah nuwun dhateng panjenenganing Bapak Agus Tri Jayanto minangka kepala desa tuwin Ibu Yuli. Oh, Bu sapa? Bu Yuli. Oh nggih. Kok mak teratap ae. Asmane meh padha nggih. Menika Ibu Camat nggih. Ingin sampun paringi dipalilah panjenenganipun Bapak Gunawan gelar kelir nggih. Iki anu kok terus panjenenganing Bapak Gunawan iki dana rasa. Oleh dana rasa yen lillahi taala ora lokak malah kebak, ora wutah bakal malah wutuh. Wong sedekah kuwi ora lempah saya bakah ya reng. Nggih. Mila, ayo iki gandeng gamelan wayang kadawan nggawa saka Sala kawimbuh para kadang abdi pengrawit lan uga waranggana kang wis kepareng lenggah. Oh nggih. Antara lain gawan kotak tengen kupas nduk ayu saka Madiun. Iki terus Mbak Dini saka Nganjuk ning saiki dadi guru SMK ana Solo. Terus Mbak Eka Prihatiningsih
alias Mbak Eka uget-uget saka Sragen iki lagi nempuh S2. Terus Mbas Gentari kuwi saka Boyolali. Mbak Gentari to. Mbak kok mbek. Mbak Gentari saka Boyolali. Iki ya anu wis sarjana seni. Oh, ngono. Terus Mbak Dita Intawati made in saka Banyuwangi. Ning saiki nderek jagone ning Sragen. Oh ya. Terus candake Mbak Suci Ovita Dewi menika saking Gesikan Pakel Tulungagung. Wah, ora dos saka kene, heeh. Terus candhaipun Mbak Fahmi menika saking Ponorogo ning saiki domisili ana Karanganyar Surakarta. Oh, ngono, heeh. Ya sok wirawiri, sok Ponorogo, sok Solo, sok Karanganyar, sok Sragen. Waduh. Jare iki melu ngendi ta? Oh, Kyai Laris kuwi ya. Kuwi ora iso dicekel bokonge, heeh. Terus Mbak Darsini kuwi saka Sragen, nggih. Bu Darsini kuwi momong aku wit aku kelas 1 SD, malah wit TK, ngono, heeh. Wit TK Mbak Darsini wis nderek bapak nganti sayahe niki, nggih. Heeh, nggih. Lajeng candhaipun Mbak Tatin saking Ayo Jakarta Hadiningrat sinambung adik kula nduk Niken Salindri saking Kediri, nggih. Yo entek rantek semene didum telu. Wah, iya. Aku tak sing cilik-cilik ae. Sapa? Dini. Nah. Terus Eka. Nah. Aku sing cilik-cilik iki ora apa-apa wis trima aku. Terus Mbak Dita, kuwi aku wis trima. Wah, selerane gare kok sing kuru. Kuru pakon-pakonane malah gampang kok. Nggih. Terus ya kono didum adil bakune kabeh bisa diicipi suarane, nggih. Dasare iki di live streaming saka pirang-pirang channel. Oh ngono nggih. Sing ora iso rawuh rene saged mirsani Mbak Niken utawa Mbak Tatin lumantar live streamingipun piyambak-piyambak, nggih. Ya terus, heeh nggih. Ayo, iki aku tak nyuwun tulung sik, aku tak njaluk tulung karo Mbak Tatin karo Mbak Eka prihatin isih gen tindak ning kiwa kotak kene. Monggo yo mentara-mentara. Turuk. Selamat pagi, Nduk Eka. Inggih, selamat pagi Mas Bayu, Kang Petrus. Selamat pagi, Mbak Tatin. Nggih, selamat pagi. Niki secara tidak langsung ora dirasake yen to umure awake dhewe iki suda sedina meneh. Merga dina iki rak mlaku. Dadi umpama ana mengeti wong ulang tahun ngoten niku rak ya mestine karo nyenyuwun disuwun panjang umure nggih ta. Merga saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi rak ngono to Mbak Eka. Leres. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho, Mbak Eka. Mbak Tatin iki piyaine tekun, ya ta? Dalam hal nopo? Ya bab nggon nekuni marang profesine. Pesinden. Ayo no. Oh, saiki Mbak Tatin panjenengan sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan, estu niku. Kula ki tak. Nggih, nek tenanan niku kula awet niku dikirim mimik Bapak. wirak kowe. Nek kula niku malah mboten ada niat sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Tapi berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka
dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Mergo akeh kedadian nggon anu lingkungane kuwi seni ning anake blas ora malah ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tati ki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo disebutke asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wiji Nugroho. Nggih, Maksudnya Tukul Wiji seni iki saka tapi nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Anu Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi. Fahmi Berangkat dari nopo? Kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh. Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan wong kuwi. Panggung dur-dur nika. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur mbiyen. Fahmi iki biyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho kuwi. Lah wong kuwi anu barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono anu rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, biyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo dop bareng kesetrum geblak saiki nyinden. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten mangkate dhewe-dhewe. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekoni dadi guru ning nyambingine sinden. Ngono. Budar sini ugi menika. Sapa? Budar sini. Oh, nek Mbak Darsini wis lahir wis gelungan kok ae. Kae brol kanggo garbo wis gelungan. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono, Nggih. Yo, saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan, Sohibul Band. Kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake benjing kula betani tigan. Wah. Gawani ndok. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan menika juragan pakan ternak ugi nggih. Ngoten diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman ya ta. Terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Iya, nggih. Ya dibawani sik tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin melekat. Sapa? Meletat-meletat. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, nek pas dia cilik apa? Nek Titi duit kaya. Oh, kuwi. Wah, Pak Rinto Titot tenan. Nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apane? Kan Kok Ora wadum ngene iki angel golekane. Kyai laris campur sarinan. Karyane iki kok mung sakmene. Karo digudang ayo. Monggo, Pak. Kaya ngapa suarane Mbak Tatin. Mbak Tati iki mbiyen nderek Masina Nugroho, Mbak Eka. Nggih. Sintenipun Suwargi. Nggih. Terus Kindro Susmono ugi. ora ya. Nggih.
Kok kabeh tak sebut. Ayo, wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Napa nggih? Angger Pak Puh. Ning ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip, Pak. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang peke. Pria bagus. Ya, Ngapa? suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Ora. Kok ireng-ireng Ya ngene. iki senengane ireng lho ya. Dukaira kok dikira kemo wong lara. Lah Pancen iki nek muning njaluk. Iya. Anak. Apa iki mau tekan ngendi? Sowan marang. Suwan marang. Takon kok Eka. Lah pripun ta? Iku cah lalen. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono, Mas. Halah. Sik, isih genderak boleh perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki, Mbak Tatin. Adate ora ngono kuwi lho. Lah nggih. Mas, aku terkenale nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep jenengan biasane senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Ora, nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek Heeh. karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak koyo nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, Mas. Ayo. Aku wong rondo apa piye kok? Sing Ayo. dinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa ora. Heeh. biasa, ra ngono. Karep ning kono kowe kenal sik. Nah. Caper. Nek anu kuwi sik biasa. Heeh. Biasa orang nganggo ndok, Mas. Monggo. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dinkremi yo. Sowan marang Sowan menyang kota gedhe. Mbak Tatin. Cek, Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi, Pak? Kira-kira. sing endi ya? Ah, mak goleki sing kira-kira sing endi. Ketek. Tak pilihke kowe. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu, Yang mana? sing rebat. Kekalemen. Ono Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh kok. Nah, bisa mengayomi. Ora, wis mendita Pak iki. Pol ki ming moto. Bagong. Moto nyuk bayangke nggih. Iya. Bendera terus kayong-yon. Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane temriku sik. Ambon-ambon umume batang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane dhewe. Kok dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jane dadi golekan kok, Mbak. Kula ki anggere metro ning ndi wae ditekokke. Pak Petro sinden panjenengan sing kaya tugelan debok napa pundi? Nah, alhamdulillah bocahe niki dugi. Nggih niki dengaran kok
Wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksud iki ora mangkat. Aja ngono nesu lho. ta. Mbok aja sak nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Oh, cek ta. Jantenan ya. Kaya patok. Iya. Monggo lanjut. Swara kurang permana aning wasis ngungro Manise. Saking manise janggute loro. ngece kowe sesuk nek lemu kaya aku awas wis. Oh, Saiki kuwi wis ada aku. swara Napa? Adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra iki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cenene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Oh iya iya. Terus aku mbok padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh. Kowe nggo ransel barang. Iki Aja ta. iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoe kabeh kuno ya. Nah, ngrum. Ngungrum marang bendera Nene. Ya Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus sesi deman. Langgame Mbak Tatin. Ya, monggo kok irama bareng iki terus didangdutke genti adike wedoke ka. Monggo. Ya, Mbak. Luwih becik patenana timbang bisa. Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca krawitan abdi sik. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Master iki kaya ngene kiyaine. Oh, sih. Heeh. Bapak De Mangun. Yang mana? Sing ngegom Pak Mangun nika. Ketua Pak Mangun. Mangun. De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh niku. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta krawitan utawa diaturi kok. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih. Iya. Sing pakai saran sing paling penak. Sapa? Bisa larek sahabatan kopi karo Pak Diracen ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora usah ngkoni sing aneh-aneh. Pokoke anggere wis mangkake diapet wis dianggap wah perhatian cah iki ngoten. Masuk diapet. Kon niku tok. Kok bola-bali ngono to? Apa wis dol saja? Hebat. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Nggih. Terus jejere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh.
nggih. Ketoke ya meneng ketoke lho. Diatur ya. Terus nika setunggal saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh nggih. Nggih. Nika juraganen body. Lah ngapa kok lain body? Lho kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes ora. Ora ngerti aku. Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan barang. Wah aneh-aneh to kok. Oh, pokoke warna-warna. Warna-warna. Alah, gawane werni-werni nggih. Diatur ya. Sing body enten diapet enten autan. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten. Grup sing miskin-miskin niku ya. Masuk grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genane marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging Balungan, Cok. Iki tak kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih. Ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. Urip ana kota gedhe. Senadyan bocah
duka angripun Tadim Urip ana kutake gawe takutake asal isine apa-apa wae raden sedeman mesti tak wujudke gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Temembel. Piye sing ora neka-neka ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Nikane kono sik karo. Kare. Monggo. Monggo Mbak niken. Aturan mriki enggal nyanyi penontonne pun ngantosi nyanyi enggal mriki ya ngono adik wedok iki ya lagi naik daun pundi sing adik wedok niken no oh lan jenengan mengke apa maksane apa lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken lah sing adikku wedok sing ndi ayo genah niken kok ya kok nyepelekke nggih piye kowe coba jejer Ken anu sakniki kelas piro to Ken saiki Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. mau kelas 3 SMA Nggih. nggih Mbak Eka saiki anu semester piro anu kuliah apa S1 S2 daftar PAUD Golek to. Aja ngono S1 S2. menika menempuh S2 Nah, coba jejero niken. Sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar sindene Ben modar piye ta? aku teko omah ngombe obat tinggi berita viral Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan apa penumbuh kalsium? Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ana tak umumke masjid sesuk mbokane. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting dihati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari? Dalam Pak Bayu. Wah, kowe nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh Nggih. kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Terang kowe iki barane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar lho kuwi. Lah, Mas dhuwure, Mas. Dari sini biar sing nyanyi. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Ya. Gentari ning kono anu luar Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Mau menek
datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar rutin. Lah sing nikah niku saniki pun. Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa? Lho malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi triwi lho. Ora. Oh, wit tri. Mas keroke. Masa kowe ra diduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojok berjalu ke pitik. Ayo sing rak gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik. Monggo, Mbak Niken Salindri. Monggo, yo. Ngono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jetulah-tulah tekon kancane. Mulane kula nggih sami. Apa? Tolet-tolet wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok aku diapalke. Kula pun apal wis kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Cagahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Eka, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro Cantrik, ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Mangga ayo, diaturke. Mangga yuk.
Cici. Ayo. Yang gana bajing loncat aduh abdi lebat ngeresah Tari siap. yang gana putih langke Ayo. Biji terus. As. Eka siap. Sekarang ya. Ayo sekarang. Ayo. Bikin yuk, biji. Hebat. Piye Kak? Aku seneng delok joget. Apik tenan joget. Nggih, manuk kula belajar kalih gentari jogetan banci loncat niku mah. Kula bajing loncat kok banci loncat. bajing loncat lek sing ngajari niken. Terus lek sing ngajari gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ndase kanggo rek. Nek Mbak Tatin iya kok. Acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki Lintang Asmara, Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap. Ayo. Ayo sing nyiter. Ayo. Monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak kowe. Wah, gayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate ora usah pakai woh to. Kayak ono mik awas. Ya. Ya, Kak, kowe jajare Pak Rinto ngono.
Ya, Pun niki. Anu dirangkul pundake Pak Rito. Jenengan iki lho. Dah ngono. Masa arep pasangan arep ngaku ndak menek. Kaya wis dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Sekedap. Kok terus karo guyu. Nganu ha niki iki jane. Niki mbak luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Apane? Anu Kupinge. Oh kepingin. nganu jempole ya. Mang gandeng Pak Tatin, mang gandeng Pak Tatin. Sing Mas digandeng. Bayu Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin disubari. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak tuh. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngerti Mbak Tatin dulu kok koyo. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Kuwi jare gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asengna sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng nate nek langsung tes ngoten. Langsung Iya, Ta. tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tantin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, diwajahin Pak tatapne Iya, Pak Tatin. Nek karo panjenengan sik rada nyambung, Mbak. Lah, piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyeng-unyeng. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madhepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Iki kok diceklit terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Kaya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, maksudnya. mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai seniman- saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, Wayahe- nggih no. Oh, wayahe Nek ngene gandrung. iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, Ah, betul. iya. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas ya bojomu gede keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Marga suwe angen Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Nek gelungan wani ngene nek. Lah. Cuk maksudnya gelem karo iki nek tok. Wah niku suami Suleka kok Mbak Tatin niku. Piye? Suami apa? Kok saged? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek legah wah Pak Rito iki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah ya nyapu. Iya, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contohnya. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Kak kleru ngisor engko. Leh, kalau wong garbeni, Kuwi menteng tukul bledug iki ya. pomong garbeni, aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenan to, Kak. Oh. Babasan. Layang kilawama ruta. Suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lah. Nggih ping tekon rada elek, Mas. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang canda ora apa-apa Mbak Tatin. Nggih, Sinten? enggak. Kula wedi. Lha napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandaki pentile ning kene iki. Ono pentile Bareng bareng. mbok cabut.
Ya carane ngene. Suwe. Tak foto tak kirim wong omah. Betul apa-apa saestu. Nek nyonyah kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek griya niku kok. Kuwi anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Kanca-kanca ki ngopo kok kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. Wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tak sama kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, antri ngamu. Jenenge Men to, Men. Boten jenenge amat ngati men ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu bagus caper kowe. Bareng Pak Rinto ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu. Kematke iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan no. Oh. Kok Wes sing iki lho. dimatke kok liyah-liyane. Hantu. Perkenalan dulu ya. Nggih, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu nggih cek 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 cek. Jane kerep ketemu, Mbak. Nggih napa? Nggih ning tenan. Dalam angan-angan. Ah, mboten. Sosok kula derek sinten ngetos Pak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu. Wah, Karo megol barang. Mas kula sohlos ya, Mas. Suarane maksudnya. Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrum. Karo Hantu. Ora megol kok Ora, nang aku Bang. megol kok. Nah ngono kok. Alah, wis Mas. Aku katut. Bicar krungu semaya eling yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko. Pon Mas, pon. Uruk ampun piye kok. Ampun. Kok terus. Oh, lagune wae uruk kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ah, ra sembodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyang ayo. Ayo. Tintang para. Bawani mboten. Wes. Oh. Meneh, jaluk meneh. Oh, sami jani pancen. Kon duet karo Mbak Tatin kok ketok ora semangat njaluk orgen tari pe. Pokoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Masih wonten rale ngono lho, Mas. Ral. Oh, ya ya. Ya oke. Ayo. Lho, yo Mas. Ayo. Tintingan sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah Sik, jroning. up. Senine keduren ya. Piye? Wong ayu ge sebentar iku Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Bapak. Wong kakus. Sik. Oh, pelasaran ora lah wae. Masa wong kakus Penyanyi kok padake. mutung iki piye? Lah niku wong kakus ngoten kok. Boten. Kleru. Kakus sih kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Nah. Yo tikus asis bedone.
Ya Mas Nanda, saya seneng Mas. Balani. Rasita. Ayo. Wajahnya kayak primus. Ayo. Priam kasetan. Noneno. Iya Pak tuh. Oh ngayu tresna mukilar ya tampa susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku terus jroning aku. Ngomong terus ngalih ngomong Mbak Tati. lah niku merem kok lah kula ditinggal mereme Iki jadi menghayati. ya menghayati gak usah merem Kuwi kadek ya merem lho kok ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. Menghayati bos. Yo, lintakan Bos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. Siang toro ratri mong eling manise ngati tresnaku tansah duweni marang Satya Sulaksmi. kangen kangen limputi lintan dadi saksi bayane datan belenjani janji supaya mati supaya susah jroning batinku. bagus antep narasa atimu tresnaku telas seneng kalbu Jalakan ngalu di banyu sekara susah kura bakal cerna. Seretnya nyawa oncat sakaraga wes resna Tapi tadi Abayu. Setiaku tansah duweni marang Satya Sulaksmi. kangen kang limputi Tuhan dadi saksi bayane datan belenjani janji supaya
Tresna kinarya tata susah joling bapeku Ayus antep narasa atimu tresnaku tulus ning kalbu Jeladan aku banyu sekara tresnaku ra bakal cerna senajan nyawa otak sakarakan wis tresna kanthi sepi Makasih Mbak Tati. Terima kasih. sama-sama Wis tangannya ora wiso iki Gus. Pun Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun Nduk Niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan gayo bengi raina bengi sing tau sepi lan nang wektu halekati ngilangaken susaring ati lom goreng pasir pasiran semburan keredoman ambi mangan sloteran lanang wadon uker-ukeran gandeng tangan ing pinggiran pinggir pasisir bisik-bisik samayanan maghrib janji harip misiran hamdi gandengan endeng asli Banyuwangi
gending asli Banyuwangian sir-siran hambi gandengan gending asli Matur nuwun sik Mbak Nika ning kono gentari lenggahine. Mbak Eka uga-uga teng Bali lenggahine. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ya ayang-ayang. Monggo. Menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbah Yitno saking Bulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yuk diaturke ya ayang-ayang. Monggo, yuk. Monggo, yuk. Papangaresane ati kang nandang sangiting liyan hanya mang aku kowe laku katresnan tangesom bagus kajalu ojo sele katresnan pancene tresna kuwi ake pacoban. Bagus tajalu ojo teringat tresna pancene tresna kuwi ake pacokan kang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas kowe sing aku siji tresna iki wiji kadalewa ning asmara warna ati kerulan anggone aku tresna bakal kencat sakit kalewangi takateni kaire tresna suci hati kang nandang niat hanyalah aku kowe aku tresnan ning wong bagus tajuk lele katresnan pancene tresna kuwi ake kasukan. Bagus tak jalu ojo sele katresnan pancene tresna kuwi ake pacoban kang mas kuwi sing sayang ralilo niken waka kelangan kang mas mesti kaning
Mbak Tati, Mbak Niken, Mbak Dini, Mbak Ayu, monggo sawetawis satur panglipur, kata lepat Diagung Pangarsami.